panjangkaku angukir tresno sejati do endae pasuryanmu sayang katon tansah rupe rasa angenku bisa sesandingan andong katresnan andong kabagian hanya wiji mring tresno kang suci paroso terkena sun labui manis esemu banget rumah soati hanya wang rembulan lagi lan lintang kamaesi kusumoku kamanjing satroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangkaku angukir tresno sejati do endahe pasuryanmu sayang katon tansah rupe rasa anganku bisa sesandingan andom katresnan andom kabagian hanya wiji mring tresno kang suci. Assalamualaikum waalaikumsalam Assalamualaikum waalaikumsalam sungguh kami sekalian anak-anak perkumpulan menjadikan pengatur Islam berdiri di tanah tengah kasih tapi dihormati yang punya rumah sekalian anak berkumpulan pemuda rawetan jangan sampai saudara bikin marah pada kami karena kami pemuda rawetan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Panjenenganipun pangarsa Desa Sanggrahan Bapa Jawa Haringiwah sedaya perangkat ingkang datang kehormatan sanggianing para tamu sinedahan ingkang boten saged kula sebat satunggal undang satunggal ingkang minantu ing pakurmatan sumrambah sedaya kadang panitia laksana pentas seni ingkang minantu ing kawilujengan langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji dalah syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang
tansah paring pangayoman dhateng lampah kula sakatan. Satemah saged sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kanthi manggih kawilujengan. Kula minangka sulih saking sedaya kadang paguyuban seni beksan topeng ireng parsen rimba saking mijil saking dusun Rawetan Sanggrahan Kranggan keparengga kumarep atur wonten pangarsa panjenengan sedaya ingkang sepisan kula sakadang ngaturaken agunging panuwun kunjuk ngarsanipun sagung kadang panitia laksana ingkang sampun ngaparengaken kula sakadang nderek nyengkuyung murih pragenging adicara punika. Ingkang kaping kalih inggih awit saking katahing kekirangan saha kalepatan anggen kula sakadang atur panglipur beksan. Pramila kula tansah nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami. Mekaten ingkang saged kula aturaken awit saking kiranging tapsiwa anggen kula matur kula nyuwun agunging pangaksami sugeng hamriksani ngantos paripurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.
tos atur kawula mugi samya sekecakno lenggah ira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane mata-mata. Yen arep kita karo sapa, yen ora kita kok tambah nelongso. Mong saya suwe kok ngene rasane, sedina dina karena tani wae. Yen ora sambat wis ra kuat, arep jalan tulung pinaleku ambo. Nganti sokapan iso ngedayang iki kasaran kenyataan kepati-pati. Tindak ganduke kalam rati gawe larane sameng ragatake ya ben mimpi ora apa-apa bisa gawe ati tapi laku dewe teko lan kondo yen tresno priya-priya aku pasrah lan yen ora sambat wis ra kuat, arep jalan tulung pinaleku nambah. Nganti sokapan bisa ngedayang iki kasaran kenyataan kepati-pati. Tindak ganduke kalam rati gawe larane sameng ragatake ya ben mimpi ora apa-apa bisa gawe ati dadi laku dheweke teko lan kondo yen tresno priya-priya aku pasrah lan lilo. Priya-priya aku pasrah lan lilo.
najan rupa ala nanging rasa bodo mula dipilala kancane tamuda najan kula niki rupa ambete nanging inggih santri mula jawati mong wale kawula dateng para mriksa saben kala awet tunggal pengsalan wale kawula dateng para mriksa saben sami nyajar mangke damel siaga sampun cekap laku-laku kula menawi lebet nyuwun pangapura. Aku sing duweni uga plalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku sumane gampang nampa lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumane wong liya sedaya bebarengan hormat
wajibannya Rino pantarane wengi tan kedat kugon meminta sing nugroho kakuwasa kahanan ing donya menika warna iku kabeh kanggo manungsa pindha wawayangan uripe manungsa seritane kadung dalang sling kakokake kahanane dunya pancen ora ono ana ana bagine sahide opo pancen kabeh mau wis nasibku kudu urip ning donya sing saya tabuh oleh pangan sapuluh anak turun lalang pikir nasibku sing saya ra karuan aduh apa kula nyuwun pangapura saya tangguh urip saya nawasa aduh piye aku ngerti jawab tolong saya pene uripku kaya wong bingung tanpa jake kabeh mau marang Gusti mugi Gusti ingkang paring iki aku percaya yen nasib bakal rubah dan paringi kamulyan katura-tura pindha wayahan uripe manungsa ceritane karo dalang sing lakokake kahanan
apa pancen kabeh mau wis nasibku kudu urip ning donya sing saya tepu golek pangan sepuluh anak turun dalan iki nasibku sing saya ra karuan aduh papa kula nyuwun pangapura saya tanggung uripku saya nelongso aduh piyang aku nyati jatuh saya pede uripku kaya wong tiko tak pasrahke kabeh mau marang Gusti mugi Gusti enggal paring lelakon iki